yuk. Mau cerai. Sekarang yuk. Hei, sakit tuh. Sinawanya langsung ya, begitu besok itu. Lah yo, bocah iso koyo RT di Profesor Gaga. Tulung tahu tuh nganggu. Aku masih sinau. Sinau kok. Buku. Buku ya. Gua ada boleh. Gua akan mutek. Pantasnya aku ya. Emang aku orang paling tua ya. Wes, iya. Woi, apa kau tak pelaritin? Kau cuma mereka yang tidak Apa kayak rame-rame? Wah, ini. Iki kabeh, aku yang mau kerja pelu-pelu. Kau mikir kalau mau bully, kau akan kuat. Padahal mau bukannya kelemahanmu. Weh, ini mau buya ae. Guyon, salah yang masuk. Orang biasa apa iki? Orang apa iki? Orang apa? Iki ngobrol apa kaya ngene iki? Dhewe kabeh wae nukulingan lho, Pak. Aku ora nyangka kabeh kaya ngene iki. Ngene iki iso ngrusak wong liya. Wiwit saiki aku ora bakal ngijini tumindak kaya ngene iki nek. Sebenarnya, Aku ora mau nganggo omongan, takon ora nganggo tumindak. iya Pak. Wes, padha balik ning bangku dhewe kono. Iya Pak. Lu kok ngaku? Aja nanti dheweke gawe kowe rumah bangda. Kowe luwih kuat tinimbang nek kowe kira. Terus mun ya lah. Ya lu sami-sami. Ini sesuk iya. Saya wis sesuk lho. Sesuk. Apa sih soal jujur ngapura ya? Wih, penai piye? Wes, ngapura ya, belum sesok. Wis terus ae. Yuk balik. Yo. Ngapa lah ini? Bodoh. Apa tuh? Ya iya sih. Tapi kan ini mek ya. Tapi omongannya lah yo bener. Masa akhirnya pengen terus. Iya sih. Iya. Sadar gue plus. Nanti lu salah. Nasrul lu kamu dan buat dewi tapi akhirnya terus musuhin Nasrul. Iya jane, aku malah pengen ngerasa kayak mundur ya. Aku perlu kabeh dolan mucak. Apa kowe isih mikir takut dandan wingi? Iya, aku ngerasa mundur kayak gini. Ya kuwi kabeh mergo kesalahanmu. Gak usah maksa duwe kelakuan kaya ngono. Sing penting kowe gelem ngubah tumindakmu. Oh, seru. Iku, aku harus ngomong nang karo awakmu. Omongan deh. Masalah kejadian tadi. Aku karo Caca mau ngapura. Iya, sorry Sul, makanya Dewi nggak tahu sampai dibully. Tak mau nih. Tapi ojo nanti kejadian ini pengen nih. Aku seneng ya. Mau itu ngasih salah. Tak? Iki kabeh yang wis gelem berubah berarti iki bener-bener langkah sing apik. Nah video berenang. Aku seneng nyawang owahan si kafe koi kafe iki. Iki buktiknya ya owahan iku nyoto. Matur suwun, Pak.
Niki, kenapa aku cerita belajar? Niki tak, niki kafe bayang lingkungan sing gue aman kali nyaman. Apa mau sampe nyaman saiki? Iki kabeh bukti kabeh wong bisa omah yang gelem. Tiga. Tiga. Wah, aku seneng delok owahan. Tiga. Bah, aku seneng delok owahan sikapmu kabeh. Ngene iki apa itu? Bah.